Wah. Apa tuh? Maju. Putus. Mati dening aku. Pecah siramu. Bos. Babar pisan negara Ndrawati malah dadi ajang peperangan geger para kawula Nrakasura lumawan Antarja lagi Setyaki malah do tututan karo Kakang Udawa nonton wong perang karepe kon gawe tentrem malah do nonton iki kabeh. Nyadong dawuh Para Prabu. Nyadong dawuh sinuwun. Kuwi do ngopo nang ngono iki? Ndelok wong perang. Kae Kakang Udawa kalih nglinting. Dasare oleh dum-duman. Ndelok wong kempringet. Kono do iso nyambi. Setyaki karo Kakang Patih Udawa kewajibane gawe tentrem lah kok malah do jagongan nyanding aku wak ngersake mbuh malah tawa karo ratune Setyaki wonten dawuh gawe tentrem aja gawe tintrim gestaken dawuh anggone padha pasulayan anggone padha perangan dipisah ngestaken dawuh Udawa maju Udawa nun kowe dadi patih nggih pun dangu meh kajian iki kewajibane uga gawe tentrem pranata negara lah kok malah kepenak lingguh jegang gedangkrang sila tumpang kaya dalang kerusuhan rupamu nyadong dawuh ewang-ewang ana misah Setyaki sendika